Niki kok kata tiang kecelakaan niku. Tahun lu nggak dapat ganti dong ini, mulai harus waspada, harus hati-hati. Sebab sebentar lagi kalau sudah hari Jumat Wage Suro, itu tahunnya balik salin tahun Jimater. Lah iku nek kol sonan bonang yo tanggal 1 pas barengan. Nah, wong iku yo ngono, cocok ndopae samata. Ndopae sandongeng. Nek wong kuwi jenenge dongeng kuwi dipaido tetep terngengeng. Nggih, apa ten? Jenenge dongeng, dadi dipaido yo terngengeng. Wong dongeng. Sampai kurang ngertine dak dipelalah takon walang. Lah sing iso ngomong yo walang bal-balane. Ditakoni les turu. Lah turu kok takon walang ora takon bojone. Pala kadong. Pala kadong. Ah, bentar lah. Wala ndedeng, wala kadong nek turu piye ndak? Piye wong kok bento. Kok takon walang. Angale ngono kok. Dadi ajrine ngene iki. Nek Gusti Allah iku gak ono, ning ono lho, ning lho. Apa sebabnya kok gak ono ning ngono? Tapi nek wong pikirane weneng mesti dipeti. Nah, nuju kene menungso nomor 1 liwat ati, nomor loro upama sampean ape lungan-lungan barangkali sampean kok menak meniko ben kali. Berarti sampean digugah liwat ati. Ya. Sampean. Jadi Allah Taala itu nek Allah Taala ada, tapi nek Gusti Allah itu ndak ada. Siapa yang bertemu pada Gusti Allah? Dari tanyakan. Sampai mati ada dapat pondok Gusti Allah. Nggih tenan, aku nak ngomong apa anane kok. Tapi nak Allah Taala metu. Petuk. Apa kok Allah Taala ngeri? Jadi Gusti Allah berkata kepada takbir, otak percaya bibir mengucap Allahu Akbar. Pak berjumpa kepada Allah itu. Jadi otak percaya bahwa Allah itu ada. Bibir mengucap yang berbunyi Allahu Akbar. Tapi cuma orang tidak tahu. Jadi ada kata junjungan kita Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam harus mengerti. Bukan kok Muhammad yang junjung kita. Muhammad adalah satu-satunya yang junjung kita. Duh. Ayo. Bisa nerima atau enggak? Maksudnya junjungan kita Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, iku sing nyunjung kita, kita kabeh nyunjung asma Muhammad. Di kudang-kudang wong akeh. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Shalawatu alaika. Nyunjung Muhammad. Iya. Alaika itu bahasa Arab, cara jawane dheweke. Tentu Nabi ini kanggo wong sak alam ya dheweke kuwi Muhammad. Rasul wong sak alam ya dheweke iki jenenge surat mutasabihan lho, jangan ditafsirkan kepada orang pintar. Semua ada maknanya, ndak ada yang ndak ada makna, tapi dengan makna surat mutasabihan. Bisa nyata, wong itu pelajaran Nabi semua. Tapi sudah dilimpahkan kepada ayat, lho. Randa kan wong yo? Mboten, Bro. Sampeyan wis randa tuwa-tuwa ta. Jadi jaman raja Nu'man, mulane wong katut manuk aku isra. Gugate raja Nu'man. Wong kok mbek manuk kok iman. Manuk dikutang-kutang ini. Anake wae glepot kabar raja pene manuke dikutang manuk. Ngon-ngon. Padahal manuk eli-eli. Tenan. Kak gugat Raja Nu'man, terus wong gugat ning akeh wong sing bagus-bagus bener-bener akeh itu. Kak gugat Masjid Mekah. Baru wong gugat akeh terus Mekah kecelakaan kan. Sama tak kandani. Dengar aku. Ora denger ngono ya ora.
anu lah. Tapi uang sana tu aku nak pasang keluar dong aku. Barang kono wis berhenti ndak ada ake. Terus Mekah kecelakaan. Keran jatuh. Ah. Aku sak ngono ndeng. Mereka sing teko kaji ana sing ape sembayang sajadah digelar. Sajadah digelar. Diakar-akar kucing ning kono. Ngalah dake. Nah sing sing wong kaji ku muni ngene. Angin kok ngene kan ana sampai rubuh piye. Gue mingkem terus rubuh. Ya ngono. Aja ngono Pak, marah-marah ra bener ngono sing wedok. Wong kaji sak bojone. Randanger wong ra ngono. Angel deh wong pelajaran ngono. Jadi sing penduduk Mekah mbek penduduk Madinah ku dhewe-dhewe sing ansor ning Madinah sing haji sopirin niku nang Mekah. Muhajirin. Nun? Muhajirin. Iya, muhajirin. Haji sopirin. Bareng ngono sing jenenge hijrah. Iku ana surat Qul ya ayyuhal kafirun la abudu ma ta'budun. Wala antum abidu na ma'abud, wala na abidu ma'abatum, wala antum abidu ma'abud, lakum jenukum wa'idu. Ijro ndak kerasan. Sebab kol ya ayyuhal kafirun. Jadi tukule wong, walaupun kaya orang kafir, ndak usah diturun. Ndak tenang. Ijro melarikan diri ke Medina. Terus dia disangu dengan pemuda-pemuda itu, terus suratna wal asri innal insana lafi kusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hijrah menukang surat sumun bukmun umyum fahum la yarjiun. Para pehijrah sumun ojo adek nafsu ojo adek gumun bukmun bok tekno ojo nglamun umyum utamakno ben ayem ke bahum tumi bayo hubungan layar diun layar wong kok siji tak gawene taun digawe taun alit ana ana wong kok leh ngono ya rapi nggih dadi angka siji lak layar nek nek aksara Jawa lak bo dilayar bar nek ora dilayar bo nek dilayar bar lemu nek medang kudu mbayar bayar. Lah kan anggo ban ora bayar. Wong kabeh ngono. Niki kok kata tiang kecelakaan niku. Taun wae anggar pe ganti yo ngene iki. Mulane harus waspada hati-hati. Sebab sebentar lagi karo sudah hari Jumat Wage, Suro, iku taune balik salin taun Jimater. Lah iku ana kol sonan bonang ku ya tanggal 1 pas barengan. Dadi bonang ku damawil tuban, dake danyang, mate majelis welki wilayah nek jare Bung Tin. Ku damawil tuban. Nah jenenge teko Arab jenenge Makdum Ibrahim. Sampe tak kandhane. Randangar wong lah. Makdum Ibrahim tapi nek sonan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Nah nek Raden Said Sunan Kalijaga iku Raden Said, tapi nek Sunan Muria iku Raden Umar Said. Tiru-tiru wali songo ndak percaya ndak apa-apa. No. Tapi jangan anu jangan silakan kepercayaan sendiri-sendiri. Yo iso nopo to kaya sampean? Iso saged. Nah. Dadi walaupun ndak percaya pada wali songo silakan. Percaya ya silahkan lo, biro. Tapi kadain tineng lo deh. Wali songo yang metu awak dewe itu kurtelu, kurtelu yang metu ya aku mana berhadapan wong wali, wong kan duwe ngelmu lo bengiwe turu sak turu, kapan lo metu wali songo gitu yang metu aku. Nomor siji Sunan Kalijaga, dewe ngapurantang hormat mbak aku. Sama tak kandang lo dengar. Sandangannya abu-abu. Udenge bestelan ngene ora blangkon, bestelan wae gaweane tangan. Kae jenenge bestelan, tapi nek blangkon lak cetakan kaya wae dalang pisan. Dek ngaburan tangane sing. Terus Sunan
Maulana Milabarem Sunan Gresik ya metu. Sunan Gunung Jati metu. Sing Maulana Malik Bremen sandangane putih. Kotone putih, sarongnya putih, kelambine putih, serbane ke putih. Sampe tak kandani to. Dadi aku ngono-ngono pedhok kabeh mulane. Sing Sunan Kalijaga sandangane ireng. Kayak yang ngaran ini kayak Jepangan kan. Gunung Jati ini bu. Ya, Sunan Gunung Jati ini Sunan Kalijaga. Nah ini aku kabar aku dipeduknya barang telu kue. Nah terus sing sing Nabi aku meduk aku kursi tok tok Nabi Khidir alaih salam kue. Jadi aku ke butuh apa-apa kan kapan meduk Nabi Khidir apa-apa kok dikongono tau yang digawe. Aku uangnya pasrah aku njaluk terang aku ya diparingi kadang. Nabi Khidir ini isan ini lautan kono. Sampai nak Nabi Khidir kono petuk mana Jawanta sandangan hijau. Tapi nak ngembong-ngembong itu kadang ngembong wong eli, wong eli. Nabi Khidir. Kan dengar wong. Sana. Kadang ngembong wong bento yo. Nah, ngembong wong bento, ngembong wong ne pasar ana wong ngemis, ning kecape ana ne pasar dhek ana wong ngemis kuwe. Dhek dijaluki dhuwit, njaluk ngedol dhek didol marang ngedol, jogakan bareng yo ana. Dadi pelajaran Nabi Khidir kuwi. Nek ning gone arepe Nabi Khidir sampe nang cordone dari Bagindo Kilir. Bagindo Kilir. Eh. Dadi iku sampean tak kei sitok iku rungokno sampean nek wektu salat sampean wong nek salat nek kepengin terus petuk Nabi Khidir iku bar maghrib. Ila qadza Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah kula tulaken dumateng rohipun Nabi Khidir alaihi salam. Diwaca ping 17 surat. Walad dolin wis sampe ping 17. Dadi donga aku donga apa wae duwe saran tapi gak kaso aku meneng wae. Lho, ora ana wong sing iso nekem barang kaya aku gak ana. Wong kunut Allahumma dini bimana jahit aku yang duwe kunut yang teka yang duwe Allahumma firlana ya gaubur warhamah ya rohim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad dinin nabi yal umi wa ala alihi wa sobihi wa barakah wa sallam kunut itu tapi secara singkat orang kaya Allahumma dini mau kan iya besok wah aku kisah nabi nabi yang diuntal liwak yang barang aku kabar ngerti kok. Aku pamane ape budal lho sampe aku kuwi kok dhean. Sak wacano ya sing jenenge pecak sayuta wae wong dadi petok aku ya ora pecakon lho. Mah kok kaya nembaden. Napa? Kemang kok ora bandi ana aku ya menungso urung. Aku enak ana omah kok aku ngono pas. Padungku tapi. Ya. Ngono. Kok sak sawang kok mlayu ae Bambang. Nah, wong aku anjene kesusu kok ora mlayu lah. Timbang kesikut loro alok kesusu lempo aku ngono. Tak makalan lah. Wong aku awer wong guyon iso, wong temenan iso. Cuma nek wong pinter kuwi ora kena dienggo guyon, anggite pinterane wis bener ngono pesane. Ngono lho. Nah aku yo gak lah. Dadi tak dedono blegudreng emang ketan kendurungan barang seket dadi pernatan oleh ngereken wis zaman Hindu kendu ruwan diliwat no guru diliwat no begawan ayo guru mbak begawan apa pinter begawannya lah ya wong pelajarannya sakmono. Kabeh itu isa Hindu yang ditolong tinggu peribahasa tapi tidak dengar sih ya. Edo ya Hindu lah Indonesia lo. Apa Indo ada Hindu pada me? Indonesia di si tinggu koya koya aku lah. Nana pengambilan merah putih yang ngono. Iku daripada apa ya? Manusia terdiri daripada darah merah, darah putih dan darah merah. Jadi semua manusia daripada air sperma yang dalam kata, loh, ya tak kak? Itu air putih, tapi dia dilindungi oleh darah merah. Walaupun tidak dilindungi darah merah,
tidak bisa berkibar, tidak bisa hidup orang. Ya. Jadi segala macam itu urusan nepo. Jadi ada kata dirgahayu pancasila, ya kata sana po, ya kau mau mana? Dirgah itu garuda, lagi hayu, hadirnya garuda bisa membawa rahayu, selamat lo, dirgahayu pancasila lo. Nah nek ini kono nek mana nih panca itu limo, sila itu dasar, dasari limo. Tapi nek aku yuduk kono, yuduk bener panca sila ke ngepon sak konco, isine kanggo belo. Dera kah? Ponco ya. Jadi mulane pelajaran sak mono emang jerone de sama ndak kandani. Nah di zamannya zaman Raja Nokman dino itu diperang loro. Sing telu dino sangkala, sing telu dino bahagia. Raja Nokman gitu nih kita pe. Bila mana dino sangkala ada orang keluar itu di fitnah, di pidono. Nah, ngono lah. Nek barang bahaya atau bahaya barang ngono terus ana wong metu siji jenenge Pak Soleh. Mau ke mana Pak Soleh? Gua mau jalan. Anu, istri saya sakit, Pak. Saya mau anu beli jamu untuk giginya sakit. Saya sekarang kamu udah mengerti ini dino sangkala. Saya pidana ngono. Dadi nyuwun Pak. Kula njenengan pidana mboten. Kula tak ngeterake jamune tengene istri kula kesane saras. Nggih. Halo. Pak Soleh balik bareng wis janjian ngono wae. Pak Soleh sampean kok bali rene wong apa tak pateni wong dina sangkalake metu. Kula niki gadah janji kalian njenengan Pak. Lho, Gusti. Mungkin nek kula mboten ngriki berarti kula gadah utang janji. Janji niku sebagai hutang. Nah, mungkin nek mboten kula dugane mriki kula berarti gak gadah utang jenengan. Kula lak kedosan ta. Nggih. Okay. Lho, sak sepuro kan nek ngono wis. Ya men. Dadi maksude dina Sabtu ki usape sing metu nek ngarani. Dadi dina Sabtu iki Allah Taala ndak menurunkan anugerah, ndak mengadakan pertolongan Sabtu ini. Sabtu nggih. Ya, Sabtu. Mulane nah, sing tiga iki sangkala, sing tiga bagian. Cuma Raja Nokman iku. Ora denger pelajaran sak menunggu. Carane ngono. Terus wong ning donya iki aja dikeki sumberan sing muni Al-Qur'an wae. Wong dikeki ngono wae wis diamere wis angele gara-gara. Wong mamula piye le? Wong donya wae ngono kuwi dek isine. Kabeh dene ape ana nang iki saiki sing diarani ngadepi Ratu Adil wae saiki. Ngadepi Ratu Adil ratune kembar. Lho. Jadi kembar dengan kata lewat tangkem, lewat mimbar. Kembar lewat tangkem, lewat kabar. Yo tunggalnya ketan kenduruan barang mang podo omong dek dawek dek pleco. Ra ora kelebon montong kelebon apa kaya ro. Lho pikirlah. Gara corona. Nggih. Okay. Kata corona lho kor loro sing ono ning donya wis ini. Nek diwaneni maknane kaya ro. Nomor siji wong lanang, nomor loro wong wadon, nek wong. Nah nek wektu nomor siji surya, nomor loro candra. Surya matahari, candra rembulan. Ya kan loro iku. Piye, Sam? Lah tindake wong ngono, wong jujur mbek wong ngawur. Nek jujur ya apik, nek ngawur ya bakar repot wong ngawur iku. Carane ngono. Jadi kata corona itu nak coro coro corona corloro no semua ni dunia. Jadi surat Allah kepada ni, ya kurang rakaat ke piye lah gawe Mekah.
barang anu ditambahi pitung rakaat ditambahno ning ana maghrib ditambahi, isya ditambahi, luhur, asar ditambahi, subuh ge sempet wektune gak ditambahi lho. Mulane kok ana nek kandhane tuban barang pitu dadi beban we mulai teko kono kuwi. Lagak patek kawa pitung ayat. Hakikat pitung dino bayak umur pitung dino. Dino pitung pitu lho. Mulai jana tuban barang pitu dadi beban. Jarene Pak Yai ku lho kuwi. Pak Yai tulung agung gitu kan to. Eh malah dilakung gak apa sana, pesane wae nganggur. Saya tulung agung ngene Pak. Haji. Jadi lagu golek gak cilek duwe, saenggo wis sampe gede-gede-gede, ibarate ngrung ngrasakno uyah asin. Kuwi anggere ana kira-kira kok isih nungkuli wekku tak parke. Engko nek wis serius yo gak. Nek gak salah oleh wong limo ntara ora apa-apa. Yo Jawa yo Arab yo beruntuk. Gembul dadi siji. Nembangkan dene. Nang denger wong. Sekadang ada kata matahari terbenam, diterjemahkan bisa. Matahari muter saben-saben jam 6. Lih, makhluk bersembahyang. Allah enggak kok kan matahari kembali ke timur. Enggak tahu dia. Namanya Bung Tendro. Bung Tendro. Sesudah itu kono, dek matahari terbit. Matahari muter lagi, bibiti untuk pagi lho. Ana wong gak denger jawabane nek wong, nek aku denger kok.